Semoga selalu panjang umur, diberikan kemudahan rezekinya. Amin. Ya Allah, amin ya rabbal alamin. Sehat terus Mas nyari yang punya dua. Sehat terus. Budal terus delok nang cemplo. Gandeng tangan ning pinggiran, pinggir pesisir Gerojokan, bisi-bisi semayanan, janji-janji arep urip bebarengan. Aduh dik sirisiran ambikan dengan gedeng asli Banyuwangi sirisiran ambikan dengan gedeng asli Banyuwangi umpama aku rawati dosa lara mas tak males lara kaya tatu sing tak tampa nanging aku ra mantolo umpama aku ra duwe rasa aku lila kowe nyanding wong liya nanging atiku wis kadung tresno nono kowe milih wanita liya apa ora eling nalika semono susah seneng bareng kabeh dilakoni
tresno atiku do Gusti kuwatno atiku wis tiboke ngomong Mas Ali Mojopahit wis ora nang Mojopahit gampang wong tekoe kok. Ning dina siji sanga tobat loro walu telu pitu oh ite piye kok sampe apa mongko ya indah bakal tatoke aku pamit ya sanyo aku piye oh indah aja dewante sok bakal ketemu wes suwe jamu nyang depot kedeng adem wis suwe ora nate ketemu yen ketemu ning ati ayem suwe dia ora tau jamu ning desa ngakeli wis suwe ora tau ketemu gara ketemu lah kok pinter golek duit bedut jajan apa wae jajan apa to jajane semangka akeh dik sampe bosok tari duda joko sapa wae yen durung entuk bapake germo ade wis suwe iya mas ora tau jamu mas wis dik jamu dik lah kok ditampel germo nakal dik ya ampun suwe dik ya mas ora tau ketemu
jamu. Jamu Mas. Ya Dik, jamu nang depot kedung adem. Cak priya wis suwe Dik. Iya. Ora ketemu. Mbak Saiki bareng ketemu. Lah kok katon ayem, ayem cak priya Dik. Jamu Dik susuhe blonjo meng lho. Susuhe blonjo. Yang dapat teman ya. Erek-erek ae. Wis suwe kang Mas ora ketemu. Yen ketemu ya disayang-sayang. Tukokno Dik. Jajan apa wae. Nek gak kiras bocah kaya mo Ya ampun. ditargapno karewitan sapa wae Dik. Iya Mas. Nek gak margo laras bocah kae yo Iya temen ae. tenang. Ngomong tansah kelingan nalikane Asik. yen urip kekurangan senadyan wis pisah suwe Suwe Dik. rasa kangen kaya ngene ora gampang kon kulali janjimu piyen mong tansah tak ugemi kelak-kelok dadi saksi pungkasane ilang ono nganti Ayo ora ya keton Dik. ninggal aku babar pisan ora Asik. gumun dasare ono liyane luwe teko aku sing bisa nyenengke Jos. Tresno ati pamitane. Trit. Bondo tanya kowe tutu ukurane. Nadyan batinku gak lilo Mas. Joget. Lang kalau kowe meke wong liya. Jos. Pokoke melu Melu sapa? melu Pak Dwi. Asik. Pokoke aku melu. Melu apa? Ya apa wae. Dik, melu Pak Dwi. Apa ning omah dhewe. Iki lho barang Aku iki. pengen ngantoke lemah ditinggal dhewe. Rene. Pusing. Pokoke melu. Di. Ya apa wae. Pokoke aku melu Melu Mas. piye? Ya piye-piye dolan kok udah dhewe lunga kok makan dhewe aku pengen ngetutke melu Gendang atus Dik, jodang ramas. Nganggo sabun apa nganggo sampo? Awan-awan aja ngalamun. Ngono wae kowe kok ngutang. Jodang dandan Dik, jodang maca. Kowe pacak kowe aja bingung. Awan-awan aja ngalamun. Ngono wae kowe kok ngutang. pokoke aku melu Melu sapa Dik? melu
kangge Pak Usup Gandul sing lagi gratek jagung bangga aduh Cik saking Bapak Erina Kampak Mas Omeng iku wonten Malaysia Mas Siang Pak Dewi sing duwe jamu 2 putri stand wonten Pasar Turi Arjo suka rame lamongan ya kersake jamu langsung stand Turi Arjo. Ini kata kaknya Mas. Dek yo iso dek. Mah kok dikon nyawar jadi cuy entek. Tenan ta? Mupati tunggale praja ora ngerti yen arep diapusi sida paksa duka yayasine mimpi ora sranta Sri Tanjung dipateni ana kene kendane kok mangi mratandake yen Sri Tanjung pancen suci ana banyu gandane kok arane pasir watu kambang kali ana ing pinggir lagi ketemu aku kok langsung nafsir kelincutan kaya kelangan pikir wit kelapa iku arane geluku ayo wi ade sikari dipara dadi wit ayo wi saben dino bisa turu ayo wi kangen rika ngomong ra ono waktu areng-areng bakar kenanganku geni sampai keru awakku terus mikiri gedang raja sak tundone digo wong cemplung
mikir wit kelapa iku arane kelugu ayo wi adi sigari di para dadi wit ayo wi saben dina aku ra bisa turu ayo wi kangen riko omong ra ono waktu areng-areng bakar gedang aku kening apa yuk sampai kering awakku iki mikir gedang rada satu don kawanan do adem timbang urung alung tak pilih gelem godhong sawi gedang lewat gedang raja satu nanti berendali gak percaya belan dada kengiki piye kae yang duwe kok iso heboh di sana jadi Pak Usop Gandung saking Bapak Erina Kampak yo budal Wes. ngageli kedua adem delok kok wiwitane sesandingan suwe njur tuwa katresnan senajan ada panggonane dudu bepalang konku mikirake apa iki jenenge tresna saben dina mong krasa ning dada ati sumpek pikir bingung sedina ra weruh prasasat wis bingung jare lure tondo mata tak openi minangka taline tresna saebo yen suwe ora ketemu nyawang jare lure wis ilang kangenku paket nopo kalunge bo Muga ora lali bunga susah tau dilakoni jare lurek tanda tresna yen aku lara bisa Mas Omeh kapan tansah tak ngenteni aku wis kepencut tresna yang siramu singkatan ana mata
bisa Bisa aku nyajeng ya sliramu ampun cuma nyanding dawa ayu napa mas kang dadi pepujanku tulungan adik emak rasa kangene atiku nganggo sugeng asa rawuh pawo manis setak Pak kami tua sing paling ganteng sak kalap darat kuwi dikirim mulai kangen iki bisa mari iso piye Cik? yen sliramu Terus piye kokon piye gelap nambah tobat. Kudu tak tangis yae kok kaya ngene rasane mau tansah kangen pengin weruh dheweke kulo pedhot anak tiri sip yo kok terus makasih kudu kok pedhot Cik Bariki anak tiri ye buat Bambang Saebo grup sing no membramu tengah ye Bambang Saebo grup kalap darat sing no membramu tengah Papua Jayapura sekrepri dangoy nae ora tolah-toleh ye gobek aduh Cik aduh watu nek cilik arane pasir watu kambang kali ana ing pinggir baru ketemu brik aku kok langsung nafsir kelincutan aku koyo kelangan pikir wet kilopai guarane geluku sikari para dadi pitu aduh Cik saben dina aku ora bisa turu kangen kok ngomong ora kewaktu areng-areng bakar gedang aku kenibrik sampai kering awakku iki mikiri gedang raja sak tundun kok karep papat brik timbang urung palang dadi kowe minggat ablan brik aduh Cik ati iki Ya. pun kanggo riko sayang asik Sang raja sak tondo dipereteli yen percaya bedel dodo iki aduh watun cilik arane pasir oh ya waktu kambang kali ana ing pinggir iya lagi ketemu brik aku kok langsung ngebsir kelincutan kaya kelangan pikir wit kalopo kuwi arane kaluku disikeri diporot nadi pitu sak bendino aku gak bisa turu ja kangen diko ngomong ora kewatu areng-areng bakar gedang karek limo sampai guru aku tetep mikir nom oh ya gedang raja sak tundun karek limo brik timbang urung palang nagawa lunga bablas brik enake urapanku ati iki estunipun kanggo diko masa aja satu di bredeli yen percaya bedel dodo iki ora ana rong taun nggonmu dadi presiden dipaksa
mudhun parlemen jarene kasus ngono jarene kasus ngene ning ra ono nyatane dadi lawan politik orde baru dadi kor benang misi reformis palsu nadyan cacat netramu nanging ngerti batinmu endi kucing endi asu penting tumindae dadi lawan politik orde baru agama ngayomi jagat raya sebesar lagi negara Mas Omek ingkang wonten Malaysia Mat sore kiriman saking Mbak Yanti Cemplo Mas Omek. Nah, ini lho Mbak Yanti Cemplo sing Pop es cappuccino. Terima kasih Mbak Yanti. Nah, asik. Piye Dik? tuwake wis teko Beneran itu ngombe. mapan madhep lungguh karo sila Jo wis lungguh. candake mas tiadep dhewe-dhewe ya tuwake diombe barengan wae padha dipangan iki boleh pancen nyata yen pinuju ngombe tuwa guyone laka-laka agawe marem mesana nanging aja nganti lali keluargane Kaelo brigade tua wis teko kleru sampean. ya mas Panunggo madhep karo sila cacake dedep dewi-dewi cepet to Mas. iya mas yen to wae diombe barengan wae cepet to Mas Kering ayo dipangan iki ta bule bojone nang Supri
cemplo kadugo atiku jiwa raga ku kok kurang dek Iya, Mas. gar matan mambrong rukun marang ingsun copot to maskere Urip ana kutha gedhe jajek kawetan tukoke tobat masak isine jabrik jala apa-apa wae adek ra kok bagai